kelas ini aja SMP tenan kok. Tenan yo no yo. Weh, pun duwe bojo urung no? Urung. Alhamdulillah berarti isih perawan. Isih perawan. Nuwun sewu Pak Kangko. Pancen dalam kehidupan bermasyarakat status KTP niku jane mung enek loro. Apa? Nek kaya Mbak Wanda niki statusnya dalam KTP belum kawin. Belum kawin. Nek kaya Budui statusnya sudah kawin. Nek iki beda apa kita iki apa? Kawin terus. Tra yo po enak lho, Mas. Swampluk sisan. Ngakune jek perawan kok iso wis omah-omah ya nak ya. Wis omah-omah momongane ya wis loro padha karo aku ya wis loro. Kok ngerti men to Mas sampean? Apal no aku iki. Ya Allah. Wong bojomu bendino cerita karo aku curhat terus kok. Ngono to. Oh iya. Pripun. Niki lho, bapak-bapak iki lho. Apa? Sinten? Nek ora aku sing meneh niki kok yo. Masya Allah gemati nih cah iki. Napa niki, Pak? Ya iki mau kadung tresno kuwi lek anek bawane to, Yang. Bawa. Enek ora? Nah, enek lho bawane. Nggih. Biasane. Heeh. Ki mergo saka pimpinane kerawitan sing sore mau uga melu tampil. Nggih. Uga iki sing monitor sih kathah. Mas Garing karo Mbak Mayang. Assalamualaikum sugeng injing Mas Kangko nggih. Tasih monitor Pak Marsono, Pilang Kenceng Madiun uga. Assalamualaikum warahmatullahi saking Pak Inanda wonten Gemolong Sragen mirsani live streaming Mbah Nuwun. Saking Mbah Joko Mulyono Gunung Tugel Sambi Boyolali ugi monitor. Saking Pak Nino Kalisari Jakarta ugi monitor Mbah Nuwun ugi. Saking iki sapa iki? Mas Ningkring Mojo Gedang derek wungon di lokasi Pak, sehat selalu lancar sedayanipun uga nggih kepanggih wonten nggih Mas Joko saka Kedung Malang binjang kepanggih wonten ing Padangan Kayen Kidul Kediri. Mana Tru? Ya Bapaknya apa Nduk? Yang? Asmarandono, Pak. Asmarandono. Ya coba. Asmarandono Slendro Songo ya. Apa? Nanu ngono ta? Sinawang datan boseni Jane Pak Lurah perangkating desa iki nyuwun supaya wayangane malam Minggu Mas Gareng. Nggih. Nah, malam Minggu engko utawa setu malam Minggu ki asine aku wis nampa ana ing Padangan Kayen Kidul. Oh ngaten. Kediri lah Gandeng. Golek lawak ora entuk, lah entuke sesuk Minggu malam Senin. Nah, dadi sesuk malam Minggu prai. Loh, siose prai, Pak? Prai. Masya Allah. Mergo diundur. Wah, tujune kok jenengan pas ngejog kula gak tak tampa. Sing ngejog kowe sapa? Tanggal 29 Desember. November ding. Ayo. Rekoso tak lakon Nggih bayane kanten yo monitor. Wah nggih matur nuwun Pak bayan kanten nyuwun pangapunten nembe kewaca WA-nipun. Nah. Nanone nong anggerakku bisa nyawa nanong wong bagus lambemu jane iku lho gak seneng nek perkara syair lagu kok dirubah. Kok iso? kan Contone kados niki. Sing ndi ta? Niki jane rak palang ngalem bonone wong lanang karo wong wedok.
wong ayu lambemu abang bareng diganti wong bagus lambemu abang mosok wong lanang bengesan. Lah ya kowe kuwi. Kowe lak wong lanang bengesan to? Oh iya. Yo nek no tak ganti. Ganti ya coba. Nah, ganti. Ganti. Marumu lambene abang. Ngono, cocok ra? Saiki ora abang, Piye? rodok coklat. Oh, rada coklat. Maksudnya iki yo abang ora kok warnane ngono kuwi to, Mas. Tegese lamis apa piye kuwi lho. Oh ngono. Ah, tutukno Reng. Ayo kowe. No, nanong. Yen mati aku wis kurup. Tepuk tangan. Burung metu ki mau. Lah iya. Kaya apik ya suarane ya yang ya ambak kaya ngono. Kok ambak kaya ngono to, Pak? Hah? Ambak rupane kaya ngono suarane apik. Astagfirullah. Mbok nek ngelem ki lah ngelem kok tanggung. Tegese nek ngelem ki aja dinyek. Lho sing nyek kowe iki sapa? Pak iki ganteng lho Pak asine, Pak. Aku lek nyawang ora perkara lek rucat. Lah. Ning sawang saiki posisi saiki lho. Ing atase rupane gareng kaya ngono kok ya suarane apik. Ngono maksudmu ngono. Walah, Pak, wis tak senengmu lah. Kabeh wong Jedang lak ora ngerti asline rupane gareng to. Heeh, Pak. Lah engko nggon keri-keri. Klontok raine ya. Usaha pingko. Ha, klotket. Ganteng. Ngene lho, wong ki nek sok kala mangsa petuk ning dalan gen iso sapa aruh karo kowe. Ngono lho. Ben roh wajah asline Kowe to. pekewu kalih Pak Suryanto. Ndang apa? Engko Budesi seneng aku. Alah dapurmu. Kowe iki kaya ganteng-ganteng kok. Alah, nek guru kalih jenengan yo jauh no. Iya le, aku tuwek wisan ya. Ya. Terus Hangger tresnaku mbok tampa. aku nganti lali diwelingi wong mau ditransfer 200.000. Nggih. Wah, sapa kok Hongkong apa piye sapa jenenge lali aku yang jelas. Ora tak sampaikan aku ndak dosa. Di tahun 200 supaya diparingke karo Mas Ardi. Ning yo Ardi kudu nembang. Nuwun pangapunten gandeng Mas Ardi nembe mandhap pipis. Berarti mboten sios. Ya kongkong. Engko ndak lek ora tak sampaikan kok ndarani duwite tak kantongi. Oh lah piyayine dikir. Ora semaput iku. Oh semaput ya. Ayo. Nggih. Diaturke langgam kadung tresna. Lamat wis katon. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok kurang katon mencerang aduh wiragane sinawang pan ambo
iki kecekel